saking Kanjeng Ibu Kang Warni Suto Pratondo sampun atus sekalingga wonten jimatang riwih saking Kanjeng Rama Kanjeng Rama katon agendong hanggaya ingkang putra sabda punika sinik ingkang murwing kawi kantos ingkang cinarita paniti busana ibu sepuh ingkang utama sigra ngatani mamping adicara bobot timbang adicara kakon punapa kang dados wadining bobot timbang saking ngumadi bobot tim kawi bawet nanging adile Gusti boten banjing nggih manut marang ingkang putra yen ajane atimu bapak atiku semolong ibu ora tak anggap anak mantu senajan putra mantu lenggahing rasa demenung pangrasa rasa rasaku anakku dewi pariwarna tumaping adicara bobot timbang adicara wangkon paniti busana sore Mbak di sore sigra ngajane mamping adicara tanem jero katawis kumlawi ngastanira Kanjeng Rama amatek wijangan kan kelawan kiri anakku ke dan bagus Pakis dina iki tak wis suda dadi pangembating praja nggih tegese dadi kepala keluarga kirang kudu bisa maring pituduh kang becik pitutur kang apik marang garwamu yo nggih Kanjeng Rama pangesta ingkang dawuh Kanjeng Rama nanging sampun ngantos wonten pedhot anggenipun Kanjeng Rama kula wentah dhateng ingkang putra iya nggih iku wis wajibe wong tuwa nggih nanging bapak kelawan ibu bisane mung ndongakake ya nggih Kanjeng Rama pangesta ingkang dawuh Kanjeng Rama satu punika paripurna tanem jero Kanjeng Rama sampun sarba ingati anggerantos ya bentar dulu aja Cak, meja. Sinegen kang murwing kawi kantos ingkang jinanipun menika paniti busana ibu kini sepuh ingkang utami sigra ngandhari mamping adicara dahar kembul punapa kang dados gedhaharanipun sabda menika sekul panjang kunjul sekul panjang ilang among wala manungku puja ngarsanipun Gusti ilango balak sengkalan ilango sukertani ilango sarap sawati jajeng garwanipun kakang jajeng ayo siramu tak kanthi kembul bujana Andrawina iki dedarane Ratu Agung Pinatara ingkang jam ilang balak sengkalan awake dhewe jajeng kakang mas puniki kakang mas mangesta ati dawuh kakang mas satu punika sekul panjang kunjul amung kewala ilang balak sengkalane pariwarna mamping adicara dhahar kembul paniti busana sigra kadane mamping adicara angunjuk Pak Heri Tuwirta wening kangus sumadyo kasuwun meningaken cipta rasanipun sinegah kang murwing kawi kantos ingkang jinanto menika paniti busana pangkaping sasmita paripurna hangunjuk Tuwirta wening sigra kangadane lampahing adicara sungkeman utawi pangabekten satu punika para kadang
lumampah adicara pangabekten kasuwun inggih menika ngeling bangsa Ketawang Mijil. Kang sembah niring mulo kapurba ring sang murbing ngerak Duwung kalolos dini panjenenganipun ingkang garwa Tatan prayogi lamun klasi kegadaman sowan karsaning kalih Rama dalakan Ibu Canila ugi saged kedah kual saking daganipun risang pinanganten sarindi Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kangge mbon kula tangun ing sangang Candradasa hari Kanjeng Ibu Ibu Sri Utami kula tansah angen bono jupeting pangertosan kula Ibu awit wiwiti saking alam kandungan ngantos dewasa kula boten saged kula derek saged bales budi dhateng Kanjeng Ibu aku durung iso bales kabeciane Ibu nanging dinten menika dinten Senin Pahing kula sampun kalantuk kapundhut lama ing Perwanta kula sampun omah-omah Ibu dosa menapa ingkang kula sandhang Ibu parandene sowan kula marang ngarsaning Kanjeng Ibu ingkang sepindah kula nyuwun donga suci Ibu aku njaluk pendonga ya Ibu kadya sumah darasane ati panyogame kang putri sajuga tumeteh gerak wasane bapakku Bapak Siswanto minangka pepundhen gesang kula Kanjeng Rama Kanjeng Rama kang ngukir jiwa raga kula bapak kula nalika kula isih cilik dipokok-pokok bapak datang wikah-wikih kadang kula tasih kados dolare ingkang miguna Kanjeng Rama suwan kula marak ngarsa panjenengan Kanjeng Rama ingkang sepindah kula nyuwun donga suci Kanjeng Rama bapakku aku njaluk sepuro apa gunane derajat pangkatku bapakku nanging Kanjeng Ibu dalam Kanjeng Rama mboten maringi sedya donga dhateng kula anakku sing kabeh ngatur mulya wis tak tampa ya nggih nanging bapak iki bisane mung ndongaake kok nggih bapak iki menungsa lumrah bisane mung paring donga pangestu marang jeneng sira anakku muga sedaya suci kang mbok kanthi bisa kaleksanan ya nggih anakku Kanjeng Rama manesta katen dawuh sun tampa paningkemira moga antuk berkaing Gusti panggeni roba brahaya
sayang kene-kene nggih putriku sing tak gadah-gadah minangka gantine wong tuwa ya nggih iki omah yasane wong tuwa lungguh ana ya nggih Kanjeng Rama mangestaken dawuh Kanjeng Rama kangge wong tuwa sak pisan-pisan nggone kegulang kula mentah marang anak bisane wong tuwa kaya ngomong kaya ngene iki ya nggih putriku ya anakku Kanjeng Rama mangestaken dawuh Kanjeng Rama perkataan paripurna lumantar adicara pangabekti lumantar adicara kangge satu terpinggo juriko panggih waroko kebatan ketih rong tetes daging rong kentel balong rong teklek wis manunggal nunggal tikat nunggal arep nunggal jiwa saperlu lairan tumuju ngayai samudraning pesan pramila dumateng beneranipun ingkang badhe lelumban kawula nderek kedonga mugi tansah manggo yuwana lestari anggenipun jejodohan matur sembah nuwun lumampahing adicara kangge paripurna Gila, susah.